Dek ngono. Wong timbang ning omah ya doyak-oyak kredit nek. Bongko mbok wis ora. Patih niku seng. Patih sengkune. Ayo lek diwatil lek niku seng kuwi ora. Aku wit mau ngapa to sebabe Bapak Semar mbagekke kowe, Gareng Petro mbagekne kowe, ning aku bungkem 1000 basa ora mbagekne kowe. Mergo aku wis krasa. Aku niteni angger nek daya tek wetengku krucuk-krucuk. Tegese luwe ing Cepot Reja kula pun Bagong ugi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sandhap pepada Padukanda Rantasena. Ya Bagong tak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana Bawur. Nggih, Gurawalan anggen kula mundhit tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken kasantosan lair batos. Nuwun sewu Ndara Antasena. Bingahing manah kula prasasat kaya kejugrukan wukir sari, keblabaran samudra madu. Dene Ripalungguhan samangke jengandika kepareng nyari rani pribadi. Kepareng nyari rani pribadi rawuh wonten ing Karang Kadempel mboten langkung kula ngaturaken panuwun lan mbok menawi wonten pakurmatan pasugatan sarta palenggan ingkang kirang trep kula nyuwun agunging samudra pangaksami Ndara. Ya Kyai Semar. Saka pangrasaku wis ora kurang sawiji apa. Nadyanto iki mapan ana ing desa sing nyatane wis cetha ngeglo tanpa warana, hawane ingkang seger, kahanane ingkang adem. Saya-saya mbareng nonton marang kawulamu kabeh ingkang samya samat sinamat dan daya dinayan. Sahyek saeka kapti nengenake marang gotong royong lan rasa panunggal. Merga saka pitunge Antasena ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Tuladhane pinanging lamun ta tunggal niat, tunggal kiblat golong geleng gilik ingkang dadi ciptane yekti ing kono awoh marang kasantosan lan uga awoh marang kamardikan. Aku rumangsa tentrem, aku rumangsa bagya mulya sakwise sowan ning Karang Kadempel kene Kyai Semar. Syukur bagi sewu yen tetela kados mekaten. Lah, sasampunipun jengandika satata pinarak lenggah. Syukur menawi rawuh ndika menika namung tilik utawi mertinjo kawontenanipun Karang Kadempel ewa semanten. Menawi wonten bab wigati ing badhe kababar kalilan kula pun Badranaya nedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda tama paduka Ndara Antasena. Suwanku ning Karang Kadempel kene kejaba tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ning desamu. Angka loro mung bakal nggambuhake alam oneng, alam ki tembung lawas, oneng tegese kangen. Ya merga sawetara suwe ora pinanggih kelawan Kyai Semar sak putra-putrane. Mula Ripalungguhan iki Antasena seba ning Klampis Ireng. Lah, ewadene Triwigati ning perlu Kyai Semar. Sowanku mrene minangka wakil utawa utusane para putra-putra Pandhawa. Minangka cundhakane para putra-putra Pandhawa ya Kakang Antarja, Kakang Gatut, Kakang Pancawala, Yayi Abimanyu, Irawan lan sak piturute ingkang wose wigati bakal nyara widek lelampahan ingkang kados pundi ngandipun kersakaken Yai. Manut sejarah sing ndak ngerteni para pepunden Pandhawa mbiyen nampa dawuh saka para pinesepuh ing negara Ngastina. Ya simbah Bisma, ya simbah Adipati Dastarata supaya mlebu aning Wanamarta mbabati alas banjur yasa negara.
Lan mestine Kiai Semar mbiyen lak ya ora mung nekseni ning melu mangestoni anggene para pepunden Pandhawa babat Wanamarta. Ah nggih, leres. Leres. Kula riyen nalika pakmu lan ugi pepundenmu Pandhawa netepi jejiban babat Wanamarta kula nderek. Kula seksinipun kanthi teteken tekun mesti bakal katekan sedya hayu manggih rahayu. Nyatanipun sak rampunge para Pandhawa anggenipun nindakaken babat Wanamarta malah ing mriku manggihaken wujudipun kraton Kencana ingkang naminipun Kraton Indraprastha. Kraton Indraprastha menika dipun kupeng dening kasatriyan ingkang mapan wonten ing kiblat papat nenggih kasatriyan Jodipati, Madukara, Sawojajar saha Bumi Retawu. Wasana para Pandhawa saged ngasoraken kridanipun para Gandharwa utawi para jim ingkang sisan damel kula caosi prisa. Menapa to sebabipun kok Ngindraprastha menika prasasat kaya kahyuangan ingkang ngejawantah kaendanipun? Merga Ngindraprastha menika kagunganipun pukulun Bathara Indra ing kahyuangan Salindra Bawana. Bathara Indra merintahaken dumateng undagi utawi tukang gambar omah, tukang bangun omah lan uga ngrantam utawa ngrancang wujudipun wewangunan menapa kemawon nenggih pendhita ing pertapan Sendang Cintakapura ingkang apeparap Resi Anggaraparna ya Resi Wilawuk. Nah, lan apa to sebabipun kok naminipun Kraton Indraprastha? Merga kaendanipun Kraton Ngamarta niku sak prawolunipun kahyuangan kaendran utawa Salindra Bawana. Ah, wasana para Pandhawa ngunduh waing rekasa wakamu Puntadewa ingkang kapercaya lan uga sinengkakake ngaluhur mongko dados ratu wonten ing negari Ngamarta. Nyakrawati Mbaudendha mboten kirang setunggal menapa dasaripun anggenipun ngayomi dumateng para kawula menika sanget anggenipun tresna asih dumateng sagung para kawula dasih ingkang mahanani ayom ayem tentrem kapan wonten ing Ngamarta. Lah kuwi ya bab kuwi ingkang bakal ndak sara widakake marang Kiai Semar. Para pepunden Pandhawa mbiyen lak wis rekasa. Para Pandhawa mbiyen wis mbanting raga meres kringet paribasan toh jiwa raga kanggo srana ulya wibawa keceh bondo kemul kamukten yogine kok ora kepareng ngrasakake urip sing kepenak dahar sing enak unjukan ingkang seger lan sarwa mirasa malah ripalungguhan iki para Pandhawa mlebu ana ing Wanabrata. Para Pandhawa malah lumebu ning Wanabrata manut dawuh sing tak tampa. Pepunden Pandhawa ripalungguhan iki nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa teteki brata sesirih prihatin lan uga nindakake prihatin. Mongko rekasane wis dilakoni mbiyen. Saiki mung kari ngunduh mulyane parandene kok para Pandhawa tetep kepingin urip rekoso mapan sakjroning alas. Kuwi jane nalare kepiye Kiai Semar? Biarlah ngening kalang juwana gelar panda moncar. Tenon lerka konang soram
tanpa dang. Nah, nuwun sewu Ndara Antasena, kula tak nderek matur klungsu-klungsu kula tak ngawuhaken dumateng kula magepokan kalian pepundhenmu Pandhawa niku yektosipun piwulang. Nggih. Yektosipun piwulang nggih mulang sapa to? Nggih mulang karo anak putune Pandhawa. Niki kenging kangge ngaji. Sapa men aji? Sing aji ya para putra-putra Pandhawa. Ning para Pandhawa niku mboten paring dawuh ingkang kanthi gamblang lan wijang, ning kanthi tumindak lan pakarti kados mekaten kari anak-anake iso gagapi napa mboten. Nuwun sewu. Menggahipun para Pandhawa wong dadi pejabat, wong dadi ratu, wong dadi sentana praja niku dudu bebungah, ning niku amanah ingkang maknanipun Pandhawa niku gadah tanggung jawab ingkang awrat, tumpat banger bacin, abang ijo butek bening ingkang kagelar wonten ing Praja Ngamarta niku dados tanggung jawabe para Pandhawa. Ngoten. Nah, lan menapa to sebabipun pepundhenmu Pandhawa sakwise mulya ripalungguhan mangke malah kepareng blusukan mapan wonten sajroning Wanabrata. Jenengan prisa napa mboten sejarahe Wanabrata? Wanabrata iki kepiye lan sejarahe kaya apa? Nah, Wanabrata rumiyin menika papan kangge ngleremke rasa lan ugi papan kangge tapa brata ingkang dipun tindakaken dening Mbahmu Swargi Prabu Pandhu Dewanata saben nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos niku mapanipun wonten ing wana. Menawi kula gagapi lelampahan menika pepundhenmu para Pandhawa niki semuni nunggak semi, semunipun napak tilas lekasipun simbahmu Prabu Pandhu Dewanata Swargi anggenipun tansah kepengin nyedak lan ugi sumanding kalian Gusti ingkang murba jagat. Merga wong duwe panguwasa niku ngibarate wong gegawa ora saya enteng, parandene malah saya abot. Panguwasa kalian menungsa lumrah kalian para kawula niku beda. Yen penguwasa pejabat satriya sentana niku duwe tanggung jawab abot tumrap kamulyane wong sak negara. Nanging lamun ta para kawula niku mung duwe wenang ngukur karo uripe dhewe lan keluargane. Dadi sanggan utawi jejiban ingkang dipun tampi dening pepundhenmu para Pandhawa niki saya abot. Lah gandeng abot men enteng ora mung para Pandhawa sing donga, ora mung para Pandhawa sing nyuwun marang purbane Hyang Agung. Ndika minangka putra-putra Pandhawa aja mung mangku tangan, aja nganti keri ing gawe, kudu mbantu kelawan para pepundhenmu anggene tansah nyuwun marang purbane Hyang Agung mrih rahayune negara Ngamarta. Menawi saking pamanggih kula tik ngoten. Oma kaki Semar padang tetrawangan rasane ngatiku kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu. Bareng aku bisa nggatekake kanthi wijang lan gamblang cetha pratela kang dadi pangandikamu. Ya, ripalungguhan iki aku bakal nampa lan ngestokake miwah ngendhake dawuhmu. Malah sisan gawe sing cetha
Antasena Ripalungguhan iki kudu kepiye sajroning para punden Pandhawa nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Nah, Mang Pinarak ingkang prayogi kula tak matur nggih, Den. Lagune Mandali lawas sudah pali laras pelokon sesotan disawisi panggilin kumati aman adei ayo kontan kandak barang anggar sesingga dan itu repa wonten tetembungan ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handaya. Pepundhenmu Pandhawa sakmangke nilaraken kraton lan kasatriyan anggenipun tapa brata wonten ing sajroning wana. Tegesipun sakmangke kraton lan kasatriyan menika suwung. Merga sinuwun Prabu Puntadewa, Ndara Bima, Ndara Arjuna lan Ndara kembar Nakula Sedewa tindak wonten ing Wanabrata kraton kasatriyan suwung. Mongko tiyang ingkang remen kalian Pandhawa, wong sing seneng kalih Pandhawa niku nggih kathah, ning ugi wonten tiyang sing batine niku babar pisan mboten cocok kalih Pandhawa, anane mung sengit lan ngigit-igit niku nggih mboten sithik. Nah, kuwatos sing manah kula salebetipun para Pandhawa tilar praja mangke dipun ginakaken kalian tiyang ingkang boten remen kalian Pandhawa ngobak-obak banyu bening, nggih. Ngobak-obak banyu bening nindakaken dom sumuruping banyu bidung api rowang ngrubuhake negara Ngamarta mumpung otot lan kekuatane Ngamarta lagi lunga. Nah, dene kewajibanipun para putra Pandhawa boten wonten ingkang kedah dipun tindakaken kejawi ngreksa dhumateng kraton lan kasatriyan. Nggih. Kedah ngreksa dhumateng kraton lan kasatriyan menawi mangke wonten menapa menapanipun menika dados tanggel jawabipun para putra Pandhawa lan malihipun bab katentreman lan karahayon aja mung dipasrahake dhumateng para melu ngreksa marang yuwanane praja lamun ana bebaya sing bakal teka ning praja Ngamarta niku pamanggih kula. Permara reh mangos wamya ngambrang kadi karunaning kaswase neng marga memat latkong wong riseng konto Mastrat moco leng-leng lalu hangulati Surya mangrang sang waya tadi begegek ugek-ugek sadulita mel-melae-lae
Anakku Gareng Petruk lan Bagong iki dina apa parandine kok dayohku ndlidir banyu mili. Mau rawuhe Ndara Antasena saka Serayu ripalungguhan iki kerawuhan dening wong nomer 2 sak Praja Ngastina ya kuwi panjenengan wis pinarak jenak anggene lenggah. Truk Raden Patih Harya Sengkuni sing rawuh ndang dibagekake. Iya. Ayo Gong ndang bagekake karo Patih Sengkuni. Sapa mbagekne? Ya kabeh Bapak Semar, Mas Gareng, aku karo kowe mbagekke rawuhe Sengkuni. Eman-eman lambeku lagi mbagekke dapure Sengkuni. Dek kasar tembung. Aku apal kok, Truk. Ngendi nggon ngendi papan angger enek Sengkuni iki engko mesti dadine iki ora tentrem wis to. Aku niteni mawali-wali sing maune iki tentrem jenjem permanem guyub rukun para kawula padha sayuk ning angger enek Sengkuni dadine malih tukaran dadine ya padu ki tenan. Mergo aku niteni bola-bali niteni mawali-wali. Ngendi nggon ngendi papan ora Ngastina ora Ngamarta ora Klampe Sireng yen perlu panjen pisan angger enek Sengkuni wayangan ya bubar iki engko bakale. Ngono. Mesti ora bakal rukun kaya ngono kuwi. Ning ora bakal yen Sengkuni gawe geger gawe gendro ning kene. Ya ora mungkin dhek neko-neko ning kene. Apa ora ngerti lamun to kene iki lurah iki preman. Ayo. Apa preman? Piyayine gedhe dhuwur kaya ngono tukang gelut ta, Dik. Ning merga piyai sing kaya ngono ndadekake tentreme desa kene. Ha iya, ngono ki pancen sing digoleki ngono kuwi. Wis titenono ae, Truk. Lek nganti gawe gendro, gawe geger ning Karang Kadempel ning Klampe Sireng. Riyane rasa do melu-melak cincing dhewe aku engko. Iya, heeh ngono kuwi. Ah, nuwun sewu. Raden Patih Harya Sengkuni sarawuhipun kula pun Badranaya ngaturaken pambagi panakrami mawan tuan-tuwa kunjuk Raden Patih. Iya Kyai Badranaya. Ndak tampa gawe lega legawaning rasa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana Semar. Ah nggih. Kula pun ditambah pangabekti Raden Patih Harya Sengkuni. Iya Gareng genep tata kramamu ndak tampa gawe bombonging rasa. Pangestu Kumara Gage Tampanana. Nggih kapundi mugi andadosaken cimating gesang kula. Mboten langkung kula pun kantong bolong ugi ngaturaken sembah pangabekti Raden Patih. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih kapundi mugi andadosaken jimat. Kawula nuwun sewu. Janur gunung kadengaren ndika Raden Patih Harya Sengkuni kepareng rawuh wonten ing rompok kula wonten ing gubuk kula Karang Kadempel. Nuwun sewu kalilan kula Nilaganda, kalilan kula cumadong dawuh wonten wigatos menapa Raden Patih? Kyai Semar, kejaba aku tilik marang kahanane Klampe Sireng tur nyatane sakwuse aku mapan ning Klampe Sireng nonton marang ingkang kagelar ning desamu kene, aku rumangsa prihatin, aku rumangsa sedih. Saya-saya bareng nyawang wismamu utawa dalemmu sing ndok lenggah iki. Ing atase panjenenganmu kuwi kondange akeh dewa ngejawantah. Nanging parandene kok dalemmu Dik prasaja tur banget kaya mengkene. Mung trima ngangge wujude gedhek pepayon alang-alang garing kaya mengkono lan bareng aku lumebu ning wismamu kaya ngene iki banjur kabeh kursi dik atos kaya ngene tur pakune ting cerangap. Aku lumangsa welas, aku rumangsa prihatin. Mongko wis wiwit Pandhawa mbiyen ki rekoso nganti ripalungguhan iki Pandhawa manggih mulya ning ya gene kok babar pisan ora mikir ora gagas marang abdine sing wis gedhe labuhe ya kuwi Semar Badranaya. Aku sedih, aku prihatin Semar, aku prihatin. Cetha lamun ta para Pandhawa kuwi nadyan ta akeh sing ngarani lamun ta kesatriya ingkang suci ing dharma ning kanggone Sengkuni, para Pandhawa ki wong sing tegel karo kawulane.
Pandhawa ki tega karo abdine ing atase Pandhawa Ripalungguhan iki uripe wis mulya ning kraton negara Ngamarta, parandene kok panakawane abdine papat uripe sing rekoso kaya ngene iki tegese Pandhawa kebangeten. Nah, mula kang mangkono apa to sebabe aku nganti kelawan para sata Kurawa sowan ana ing Karang Kadempel kene yektine mung bakal nderek mbebantu kelawan Kiai Semar Badranaya. Besok kapan ana longgare wektu lan uga lodhange penggalih bakal ndak derekake tindak marang negara Ngastina. Kowe bakal ndak mulyake apa wae sing ndok kersakake mesti tak wujuti, sing ora ana takokno, sing ana tambahana. Yen perlu kepingin nganggo jarik mas ginepeng gateng ngangge mutiara, mesti para Kurawa mengko bakal nyembadani apa kang dadi kersane Kiai Semar, merga Kurawa mesake karo kahananmu. Kejaba saka kuwi Kiai Semar, nuwun sewu, wis kondhang kaloka lamun to Kiai Semar kuwi dewa ngejawantah danyange wong tanah Jawa. Ndak baleni sepisan kas panjenenganmu ki danyange wong tanah Jawa, ora mung danyange para warga Ngastina lan para Kurawa. Mula kang mangkono Ripalungguhan iki ndak suwun panjenenganmu ki adil. Aja mban cindhe mban siladan, yen Pandhawa dimban cindhe Kurawa dimban siladan ki aja, ning panjenenganmu anggene ngluberake marang jiwa luhur lelabuhamu marang wong Jawa ya kudu warata. Lah gandeng Ngastina ki klebu ning tanah Jawa, Kurawa ki uga perangane wong Jawa. Ripalungguhan iki ayo panjenenganmu ndak boyong marang negara Ngastina. Panjenenganmu ndak boyong marang negara Ngastina, cekak cukupe bakal ndak mulyake uripmu ora kok njur dadi kere kaya mengkene iki. Nuwun sewu nggih Raden Pati, saderengipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dening ngantos semanten sih katresnanipun lan kawigatosanipun ndika dumateng kula pun Semar Badranaya. Ning nuwun pangapunten, ukurane wong tentrem, ukurane wong seneng niku mboten kok derajat pangkat sawah amba lan tegal jembar. Ning ukurane wong tentrem niku mapan wonten ing semeleng rasa lan pintere anggene nyukuri dumateng kanikmatane pengiran. Nadyanto ndika mirsani griya kula ingkang sarwa prasaja kados mekaten, ndika rumangsa prihatin, ning beda karo sing nglakoni. Kula rumangsa ayem, kula rumangsa tentrem lan boten badhe teng pundi-pundi, kula tetep mapan ning Karang Kadempel. Paribasan nganti jagat niki kiamat, kula tetep mapan wonten ing mriki. Angka kalipun kula mang perintah supaya dadi pamong sing bener, dadi danyang tanah Jawa sing adil. Tanipun para Kurawa menika rinten dalu ugi tansah dipun payungi dening pangestunipun Brahmana ingkang wegik ing saliring reh nenggih Resi Bisma kalian Begawan Durna. Nika piyai pengpengan kabeh. Tur upamane kula mangkik burun kaboyong wonten Ngastina, apa kira-kira ucape Semar niki digugu kali wong angkara murka kaya Kurawa nika? Agyat risang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana yosi tukang walang ati yosi tukang sing tias ya si tukang kudu garing ya si tukang kudu garing waladala yen pancen kaya mengkono gunemu tegese kowe ora kena ginawe becik, kowe ora kena dimesakake cetha lamun to panjenenganmu anggene dadi danyang ki cetha lamun to ora adil. Mongko Kiai Semar anggenku teka kene wis diparingi Purbawasesa kelawan anak Prabu Duryudana. Aku nganti Prawadyabala Kurawa komplit sak gamane pisan.
yen nganti anggenku bali marang negara Ngastina ora anganti sarta amboyongi kelawan panjenenganmu tan wurungu aku bakal nampa pidana marma kang mengkono gandeng niatku becik parandene panjenenganmu ora nayogyani niatku apik parandene panjenengmu malah anampe ora palungguhan iki ora kok jeneng aku ngancam ngincim karo panjenenganmu ki babar pisan ora yen nganti Semar Badranaya ora gelem tak boyong marang negara Ngastina mongko dadi pamonge Kurawa ora nganti kentong subuh desamu kene bakal mangkakan roh sanunggal lindo katara bumi kuning Montap lir kenatap duka yayah sinipi jojo bang mawing wengis netra kocak ngundar andir hidep nyomangala cakra praupan mrabak mbranang kaya kembang murawari yen kasumeta mrang seketeng murup dahanane wong edan gawe kaget setan tenan kuwi Bagong saiki pengumuman pisan kangge para penonton sing kira-kira duwe penyakit jantung lemah kondur kemawon ketimbang malah bablas mati iki lho tembungmu ora kasar kaya ngono kuwi ora. Anane aku nesu ki ana perkarane, Dok. Kowe iki parandene ora patut babar siang. Gareng ya anake Semar, Petro ya anake Semar. Ngerti desane kene arepe dirusak karo Patih Sengkuni. Yo, dengkulmu mlocot ora. Kaya ngopo lan kepe dadi anak sing apik, anak sing becik, mbelani karo desane bapak, mbelani karo kesugengane bapak. Musuhe Patih Sengkuni. Ora wedi aku. Les ngene iki karo sapa wae ora wedi. Nggawa Kurawa pirang-pirang ora gigrek. Wong perang yen ora menang ya kalah. Bener. Yen ora lara ya mati, yen nganti mati piye? Mati ora masalah, tak tekati. Dek ngono. Wong timbang ning omah ya doyak-oyak kredit nek. Wongko mbok wis ora. Patih niku Patih Sengkuni. Ayo lek diwatil kuwi niku seng kuwi ora. Aku wit mau ngapa to sebabe Bapak Semar mbagekke kowe, Gareng Petro mbagekne kowe, ning aku bungkem 1000 basa ora mbagekne kowe. Mergo aku wis krasa. Aku niteni angger nek daya, nek wetengku krucuk-krucuk. Tegese luwe. Luwe marah kawruh kautaman ngono lho maksudku. Ora. Aku malah kondo ngendi nggon ngendi papan angger ketekan Sengkuni mesti ora tentrem, mesti malah kesro, malah letuh, malah giduh kaya ngene iki. Nyatane tenan to. Tembungmu ning ngarep kaya apik-apik. Oh, Semar, aku prihatin, aku ternyuh, aku sedih. Ing atase kuwi dewa ngejawantah parandene omahmu nek kaya ngene. Omahmu gedhek sirape wujude iki alang-alang garing kaya ngono, mesake kebangetan pandole ora ngopeni kowe. Lah kowe nek muni ngono iki karepmu piye? Yen pancen welas karo Semar, pengen dandani omahe Semar, mbok kene ngetokke dhuwit 20 apa 30 juta nggih bangun omahe Semar. Nyatane gromong tok. Aku wis hafal karo watake pejabat Ngastina kaya kowe kuwi. Angger nyalonake janjine kaya enak-enak dipangan, ning bareng dadi mesti lali tur arep korupsi genah kuwi pisan. Nggih napa mboten, Lur? Ngono kuwi beda karo wong kene. Ora kakean janji, ora kakean guneman, ora kakean ngubar apa tembung sing endah-endah 70.000 liyane urunan dirampungi saka desa. Desa sing tanggung jawab ngono kuwi nyenengake marang warga masyarakat kabeh. Ngono. Ora kok janji-janji ora.
Gelet apa piye? Apa ora ngerti lek Lurah Cepokrejo ki mantan preman, ha? Ngejak pirang dina? Mendem apa piye? Kowe nggo ora njaluk. Karo njaluk ngendel-ngendelke bantere suarane. Lunga. Bri palungguhane iki lho. Tik lunga-lunga piye? He Bagong. Anggonku teko rene iki ora arep jagongan karo dapurmu, ning arepe rembukan karo bapakmu Semar Badranaya. Nyatane bapak mung meneng wae. Bapak ya mau wis paring dawuh ora kersa diderekke marang negara Ngastina. Bapak tentrem urip nang kene. Ha? Lah ya wis cetha wis cukup to ngendikane bapak. Parandene kowe sing nekat, kowe ngancam ngincim areng ngrusak desa kene. Karepmu ki piye ne sengkune? Ha? Bola balis marambah makaping-kaping gawe kisru gawe gendro. Ora kok gawe kisru gawe gendo, aku ngeman karo pakmu, pengen mulyakake karo bapakmu. Yen pancen pengen mulyake bapakku kowe mulya, yen sengkune minggat mulya bapakku ora ngene iki gayane. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye sing wigati sing arep rembukan kuwi Sengkuni karo Kyai Semar Badranaya. Kowe ora perlu melu rembukan, ora perlu melu petung tumrap lelakon iki. Sing wigati ya Sengkuni karo Semar anggene jagongan. Yen Bagong iki ora wigati, kowe iki ora baku, kowe ora penting. Mula kowe ngaliya wae, kowe lunga wae. Sing baku ki patih Sengkuni apa ora ngerti lamun to aku wong piye? Kowe ngangge dasar apa nek iso Bagong nang kene ra penting? Ha? Sik penting dapure Sengkuni ngono apa piye? Ha? Saiki aja mung omong ning dicek Mas, ayo dicek antarane Sengkuni karo Bagong bengi iki penting ndi? Ha? Iki wayangan sewengi ra metu Sengkuni, ora masalah, ora ana wong gelo, ora ana wong susah. Ning kok capo sewengi tek ra metu Bagong, iki wong kene kabeh sedih. Nggih napa mbok telur? Rungokno kupingmu, isih penting Bagong iki dapur ini kuseng. Ha. Kartomarma nek meneng ae piye karepmu? Malas iblis lanat ora patut babar pisan kebangetan anggene ora ngajeni karo Paman Patih Harya Sengkuni. Nek njaluk diajeni karepe piye? Ha? Wong ki yen pengen diajeni ya ngajenono karo wong liya. Wong yen pengen dihormati ya hormatono karo wong liya. Ha? Wong dhewe teko kene mripate plirak-plilik kaya ngono kuwi. Ha? Ngancam ngincim njaluk diajeni. Klebu karo dapurmu Kartomarma aku ya ora wedi. Jenengmu ya ora apik to. Kartomarma, Karto sugih marmoi dhewe, sugih dipek dhewe, ora gelem sedekah, ora gelem dana driya, ora gelem infak, gelem nyili ning anake. Kuwi kelakuan apa kaya ngono kuwi? Patih Sengkuni Ratuku Prabu Duryudana piyai kajen kiringan. Kajen apa? Duryudana, Dur ki goroh, Dana ki weweh. Jare arep menehi jebul ngapusi. Sing gaweane jengklekan kae Dur Sasana. Dur kuwi goroh, Sasana ki nggon. Nggone wong goroh, nggone wong ngapusi. Pendhitane jenenge Durna, Dur goroh no Padang. Padange lek wis ngapusi wong. Durma gati, Dur kuwi goroh, gati ki penting. Pentinge lek ngapusi karo rakyate kabeh. Ngono nek kok ndedelke apa? Kok njaluk dihormati iki piye? Yen ngono ke pancen ora kena ginawi becik. Legan golek momongan, bopunuk golek pasangan perangi tata grajau. Papan kene kanggo nemtokake kira-kira sing glundung sirahe Bagong mo Kartomarma. Ayo golek papan sing jembar. Sapa sing modar dinamu? Oh, jalan dawa umurmu. Lenggau sik to. Gong. Hah? Lenggau. Ora trima rasane ngatiku. Iya.
bapak arep dipateni terus. Iya. Lek nganti bapak mati tenan, wah aku sing sedih. Sebabe Ndek sing diutang karo aku. astagfirullahaladzim. Kosek to. Tak tandane kurang kosek to, kosek. Pangeran wis paring dawuh lumantar Weda Suci, innallaha ma'a sabirin. Ngerti artine? Padake wong goblok apa piye? Artine apa? Sekali merdeka tetap merdeka. Gundulmu mlocok iki ora seneng. Wong sabar kuwi kekasihing pangeran. Wani ya wani ning kudu ngangge pene, ngono kuwi. Maksude piye? Anggenmu nantang perkara karo Kurawa lho. Yen kowe wani tenan karo para Kurawa, tak ngibaratake sulung mlebu geni. Ula marani gepuk, kutuk marani susu. Sunduk. Susune disunduk. Ndasmu pecah iki. Kutuk marani sunduk. Awake dhewe nang kene mung ponokawan. Ana tetembungan sederajat, sepangkat, setundha, sebilik-bilik. Antasena nang kene ben nyambut gawe. Oh iya. No, wah merah meneh. No. Lewar ngawur mau rame, kene mau bantah dredah arep munggah Pancabakah ki ngerti wa Semar. Ning aku ki ya perangane menungsa sing raketang sak propirane ngerti karo Udanegara, ngerti karo tata krama yen ora dijawil aku ya trima meneng wae ning pawon karo mangan. Senengane dene blindrang kacang karo balur enake ra umum malah dintekne onta sendok ora. Antasena. Iya Antasena ora. Kersane Kiai Semar piye? Aku nderek. Mesti wae aku ora tega, aku ora mentala tekane Patih Sengkuni mesti gawe gendro kaya mangkene. Niki anak-anak kula niki sing ajeng matur, sapa mau sing arep matur? Ah, kene tak omong. Sengkuni niki wae dugi mriki to Ndara Antasena. Iya. Nah, satemah niku bantah kali kula merga ngrika ngancam ngincim lek Semar ra gelem diboyong nang negara Ngastina. Bakale kene dibiyuki Batang Sayuta. Tegese kene arep dirata padha bumi. Lah aku lah mboten trima. Mboten trima. Akhire geger tenan Tan Wurunga niki make dadine peperangan. Lah gandeng niki gareng niku ya wis wong tuwek, sikile gejik, tangane ceko, tur ya mripate kira yen kon perang malah mesake. Petruk jane ya gagah perkosa ning ngantukan Petruk niku. Niku. Saya kula awak kula kelemon kaya ngene angger perang mung dilu mesti anak ngono. Angger kelemon perang malah dilu jujuh nganyelne ora. Mboten iso perang kabeh iki. Ya. Iki cetane lak merintah aku supaya tandang gawe nentremake marang Karang Kadempel. Ah, ngono kuwi sing ndak karepake. Sago ora? Lek sago syukur ewadene ora sago wis minggat pisan rasane klampe sireng. Lho aja ngono. Sing tentrem rasamu, sing jenak pikirmu. Kiai Semar, ndak aturi pinarak ingkang prayoga. Perkara Kurawa rampung yen musuh Antasena.